Swara suling memandang swarane. Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu bapakku. 3 tahun 4 tahun nuwun sewu. Ora kok sepi ning malah tambah gayeng. Nggih, Pak. Warga kene luar biasa. Tepuk tangan kagem Trigo Manggala dan warga ing Sidodadi. Sidodadi ringin putih. Ora saya kendho ning malah saya kenceng. Ora saya sepi, saya rame, Pak niki. Iya. Wis pendak taun teng mriki uripe, Pak. Mula niku. Nggih, nggih. Bersyukur karo Gusti Allah, matur nuwun karo warga agung Sidodadi dene isih percaya marang awake dhewe. Injih, wis matur nuwun. Gek mongko dusune iki ya mung cilik. Nadyan to cilik ning gedhe kekarepane, gedhe tekate, gedhe semangate. Iya. Kula kasembadan ora saya suda ning malah saya sae, Pak. Iya. Ringin ya ngene iki. Elok Sidodadi ngeten. Sidodadi. Sida wis ngarani, dadi ya wis ngarani. Nggih. Nah iya. Wis direncana apa mesti dadi. Mesti dadi. Mesti dadi. Niki pinaringan tingkas nek taun wingi rada Jawa. Niki tingkas moni penontone biyuk. Watah sanget. Iya. Luar biasa. Wah, ngantek pendak tahun lho Pak teng mriki. Pendak tahun. Sing ditanggap nganti kesel, sing nanggap ora neng kesele Pak ning mriki. Iya, mulane niku. Mergo piyai mriki niku nuwun sewu Mas, kadung sayang, kadung seneng wis ora bakal pindah ning ndi-ndi. Pun batih ngenten. Pun batih. Pun kula nyatane sampeyan karo aku ya wis terus. Leres. Coba bayangno. Ya muga-muga sesuk taun ngarep ya dagelane ora ganti. Dalange ora ganti. Kudune ngoten Pak, kudune. Iya. Kowe karo aku wis klop kok ya. Pun sedulur lho Pak. Sedulur kok. Karo jenenge Sidodadi niku wis jogane dhewe latare dhewe lho Pak. Heeh. Masa ya sik taun ngarep arep diganti meneh, masa ya. Ya tetep iki ya Tri ya. Lah iya. Anggere tetep Pak Tantut aku sak kanca ndang rabi we pokoke wis ta. Kowe aku genah nek Tri iki mau rabi, Dek Tri rabi, aku nyumbang penyanyi siji. Penyanyi setunggal Butarni. Anu pokoke sapa wae ora apa-apa. Kan niku pun kula anggap adi kula dhewe. Kowe arep nyumbang apa? Ya paling ora kula iki moh kalah ro Pak Tantut no. Tak sumbang campur sari. Wih, komplit dalam bentuk YouTube. Ya komplit to, Pak. Oh, komplit. Ya komplit to. Karo Tri iki wis lho umurmu ki wis 34 tahun lho, Le. Jadi ben ngerti kuwi fungsine ora nggo pipis tok. Gitu Pak? Iya betul. Maksudnya ngeten wis 34 tahun ki kok didongake ndang kagungan momongan, apa ndang rabi ndang entuk momongan. Kuwi sedeng anakmu umur 20 tahun. Kuwi berarti umurmu wis 54. Iya. Mongko umur 20 tahun ki cara wong ragat lagi ndedel-ndedele, Pak. Iya. Nah, 54 iki kowe gek ungkuk lho Tri kowe kok ndang rabi. Pokoke ndang rabi ora usah milih-milih, paling wedok enek bolongane bar ngono wae. Sik tembungmu kok ana bolongane iki saru. Mboten saru, Pak. Lire piye? Bolongan ki lak babahan hawa sanga sing mapan manjing ana jiwane menungso. Iya. Kuping loro, mripat loro, irung loro. Heeh. Lambe loro. Anu siji. Heeh. Siji. Sampun 7 ta niku? Wis 7. Garek kurang loro ta? Heeh. Loro niku sing siji nggone teng mriko. Heeh. Sing siji teng mriko, Pak. Iya. Niku, wong apa-apa ki sing digoleki mung bolongan apa, Pak? Iya. Pak Lurah niku, Pak Lurah tercinta kita. Pak Ridwan. Pak Ridwan. Daleme magrong-magrong gowedhi, apik larang regane.
nek ora nek bolongane Pak Ridwan ya ora iso mlebu teng daleme. Nggih mboten. Tegese bolongan lawang. Lah nggih. Iya. Mobile Pak Ridwan niku sae, hargane ratusan juta. Nek mboten enten bolongane, Pak Ridwan mboten saged mlebet teng jero mobile. Nggih to, Pak? Iya. Pak Ridwan niku garwane cantik rame-rame. Niku nek mboten enten omahe sing gedhe niku wau. Kuwi arep muni bolongan ngono ta? Mboten omah sing gedhe nggo ngeyuk niku keluarga niku lho, Pak. Wah, iya. Wah, ndang Matur rabi le. nuwun. Ndang rabi ya le ya. Ya, alhamdulillah. Iki didongake, ya iki ya karo ndongake wong sedulur kok, Pak. Iya. Dong kono juragan ndok nek ora rabi ndak ndokmu bebek kemlekeren kabeh lho engko malahan. Sing baku sida dadi luar biasa, Pak e. Ya. Wis ora kengguh dening kahanan apa wae ditekati pokoke saben taun tetep ngentenke syukuran bersih dusun wonten ing mriki. Luar biasa tegese niki sing diarani masyarakat sing ngerti karo budaya lan tradisine dhewe ora bakal ilang ning ana sida dadi mriki budaya tambah ngrembaka. Mbuh kuwi kesenian apa wae teng mriki nggih ngrembaka. Mula wajib tepuk tangan yang meriah untuk sida dadi ringin putih. Wah, nyenengke teng mriki elok tenan. Wah, penontonnya ning yo rada adoh ya, Pak ya. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Saking okahe kok. Saking kathahe sing mriksani. Terus iki mriko-mriko luar biasa. Iki kowe ra ijen Mboten. kancane karo adhiku wedok sing saka Ngayogyakarta. Oh niki. Mbak Tatin. Mbak Tatin. Ya, mangga jumeneng saking palengganipun Mbak Tatin. Mangga. Turi putih. Turi putih. Sugeng dalu Mbak Tatin luar biasa. Reng. Kun. Wong kok piyayi kok dedeke kimplah-kimplah kaya duduh gule kaya ngene. Sing kimplah-kimplah nang. Batan wis saka butuke rambut tekane jempol sikil iki ya ini kimplah-kimplah. Tenan. Iki nek wayang Banowati. Seneng alilik Wiyana. Ingkang pundi sing kenal? Lek nenang. Iyalah. Kados seneng sing ginuk-ginuk Nek to. wayang Ginuk-ginuk. Banowati. Heeh. Nek umpama daharan duduh gule sing Iya. kimplah-kimplah. Iya. Ki nek buah semangka tanpa biji. Piye wateke? Ki nek dibuka biak ngoten langsung kotos-kotos duduhe, Pak. Oh iya. Niki lagi nyawang mawon kula pun kotos-kotos. Tegese? Niki pun pun kotos-kotos kringete ngoten, Pak. Oh iya iya. Iki umpama sound system, Pak. Heeh. Apa? Sound horek niki, Pak, Oh ngeten iki. iya. Ora lho, nek dibuka biak kok iso apa? Katon duduhe. Duduhe. Wis ngerti duduhku apa? Alah. Ya mung bayangke. Wis tau roh duduhku. Lah urung ya mung bayangke mesti ngene iki nek pama dibuka mesti duduhe langsung cur ngono kok ya. Wong buka wae rong tau kok carcur. Lah kowe ora nawani kok. Ya maksudnya piye? Lah aku apamu? Hah? Lah ya nggo persahabatan nak ya entuk. Persahabatan kok buka-buka. Lah pitekno ben ngerti duduhe. Saesane, duduhe mamane ngerti yo duduhe kae kok ndak nenek ngicipi tuman kok rene. Ya ora ditawani. Ora. Maksudnya kan iki ya ben ketok kamerane wong loro jejer ngono lho. Ben ketok mesra wong jenenge. Ya, kanca nyambut gawe iki ya kudu. Kan sambut gawe kok, Pak nggih. Iya. Mbak Tatin arep dikaya ngopo ki mau ya sih dulurku sih. Tiba waktunya belanja di Shopee Big Ramadan Sale. Lebih hemat, Lebih cepat. Lebih hemat, lebih cepat di Shopee. Solo nukulke aku iki. Oh berarti kita saudara. Saudara, Aku sebagai. kamu sebagai adik saya. Oh berarti ini Mas. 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 Dalam. Aku njuk dite Mas.
Jaluk. Mumpung iki lagi rame-ramene ora tau leren iki. Jaluk. Iki dalang iki lagi sugi-sugi sak Klaten. Jaluk. Lah kok piye ora krungu nek aku baru 6. Alah ora masalah. Opnam ku ragat opnam pira-pira. Opnam malah wong tilik mulih nggawa 300 yuta kok sing tilik. Kok iso? Dadine Ngedan. Alah, panjenengan sehat selalu nggih. Nggih, amin matur nuwun sangat Oh ya, nggih. seprona seprene mayang ya lagi pisan iki lho aku gathuk-tuk selama ruah iki. Lah nggih selama rumah nggih. Oh iya bener. Ruah lho, ruah. Wong Pak Tantut ngulon sampean ngetan keparibasane payu dhewe-dhewe. Ora, aku sepi ya, Mas. Hah? Bakulanku sepi. Kok sik bakulan tempe kae? Iya. Nanggon aku tempe benguk ngono ya. Oh, kula kenal niki lak teng pasar, Pak. Ngopo? Niki bakul tempe kula bakul manuk. Ayo. Terus manuk kula mabur nontol tempene Tatin modar anu manuk kula, Pak. Kok iso modar? Tempemu jamuren ya lho. Ayo, weh. Jenenge tempe ya kudu jamuran nek ora jamuran ora dadi Ora tempe. enak no. Ning manukku enggak suka Pak ngono ki, Pak. Manukku resikan kok, Pak. Gak suka kok entek pirang-pirang. Oh, lah kae mendem kok manukku. Monggo milih tempene sing plenuk-plenuk kae mbok pangani manukmu ya. Manukku, Oh, aku manuk. manukku kok. Manukmu. Manukku nek mangan milih sing tengah kok, Pak. Kok isane Sing empuk. sing empuk ya. Menok sesuk meneh ya tasah sok. Kenalan ngeten iki, Pak. Kali Tatin niku teng pasar yen. Iya. Saiki dadi wah luar biasa. Kimplah kaya duduh sate. Nah iya, gule. Lah ya gule sebake sate. Iya. Ah nek kene mau cepakne sate wae kok. Tumeh nang ngene mau dahar sate ya. Lah iya, sate. iki ngene rek. Taruna elok tenan. Gandeng dhisik ki mau nuwun sewu Mbak Tatin iki bakulan tempe, Nggih. saiki dadi waranggana sing hebat ditanjakke suwarane. Tanjake tempene. Anu suarane, Suarane. nggih, suarane bakul tempe nggih. Panyumune saka Mbah Yatmo Diarjo ngersake podang kuninge Mbak Tatin. Oh nggih, manuk berarti. Iya. Podang. Sing kelenger kuwi mau. Wirak manukmu. Mbok jenenge sapa manuk sing klenger kuwi? Alek. Ora ngono. Lah kuwi iki nek wong tempe mbok pangani tempe klenger iki alah kuwi lak sing mati mung siji to, Reng. Nggih. Lah Rangga kuwi mau Napa Rangga? Rangga ki mau wong sing jenenge manuk pirang-pirang kok diombeni jeruk. Lah niku asupan vitamin C kok. Vitamin C piye? Saya ben pinter kok. Lambunge keneng terus mati berjamaah kabeh. Nah, Rangga kurang pinter nek pengen ora kenek lambung, Hah? kudune manuke diombeni biomoringa. Kale. Nggih menika nggih matur sembah nuwun kagem Mas Tri nggih karena panjenengane kula saged sowan wonten mriki. Mbeh. Mbok bilih Mas Tri menika gadah manuk nggih Mas. Duwe. Nggih. Duwe ning urung fungsi. Panjenengan mboten saged mungsekaken napa pripun? Loh, umpama Hah, apa? Mas Tri ki urung iso mungsekke apa kowe iso membantu memfungsikannya dengan baik dan seksama? Anu Mas dolan tengen kula Mas. mengke Arep mbok kula- cepaki tempemu. Ora lho maksudnya ben ngoceh manuke ngono ki lho pakane iki kudu apa ngono lho Mas. Diteliti sik. Lah iya. Luar biasa. Lho Tri, kerep sapa ning Tatin? Arep diterapi kowe. Nggih menika minangkani pamundutan podang kuning nggih menika Pak. Nggih, monggo. Nggih. Wah, jan panyuwun akeh banget kok sak Pak Lilik Sugiarto saking Pekanbaru insyaallah somben arep nimbali aku bintang tamune Mbak Tatin tok tanpa nganggo gareng. Neng Pekanbaru riyo. Neng Saestu ta? Insyaallah Pak sinten? Pak Lilik Sugiarto. Ah, nggih wau pun WA kok. WA apa? Nggih, anu mengke wayangane Mbak Tatin kali Mas Tantut ning jenengan siang nggih campur sari. Kula anu ngoten, Mas. Lawan ngono mokke nganten campur sari mung kelenengan kok. Anu midodareni, Pak, midodareni. Midodaleni hadrowan. Anu. Oh, berarti batal, Pak. Ya ora wayangan, ya ora campur sarinan, Pak, padha ramangane wae wis ben kabeh. Wong anak buah kok kurang ditinggal. Ya. Ma, mangga diaturke. Nggih. Nadyan wujud temong peksi Suarane kaya bojomu ya, Reng, suarane Nggih. bojomu ya. Bojo kula tur nganggo jegok nek bojo kula. Niki bojone sinden ta Mas? Hah? Nggih. Sinden. Nggih. Dhisik. Suarane kaya aku. Iya. Persis. Apik. Iki nonton iki apik kono. Apik kono. Niki nonton Pak niki, Pak.
iki nonton tak ombani anti muli ora kotal kok iki. Apik kono. Iya. Iya Mas Dar, ya. Ampun Mas Dar. Nah siapa? Mas Minto. Mas Minto ya. Iya. Tan kantun Pak Kalis saking Mundu Kuarangan, tan kantun dulur-dulur kula sedaya kemawon SKTS tanpa terkecuali Pak Rasimin matur nuwun sangat. Wah iya, Pak Putin Suko. Waduh, matur nuwun sangat. Terus ke, ya. Halo manis rangsa Wah, tenan Kak. Jenengan niku nggih nun sewu. Ngeten iki nggih nyuca nggih ruwan kathah. Boten wonten. Oh, lanang. Babar belas, sepi pokoknya ruah poso wah niki dua bulan ini nyenyet. Nggih. Niki alhamdulillah kula pindah neng Klaten. Dadi nek Terus? sasi ruah ki kakane dipindah neng Klaten. Urip sejahtera. Lah terus Nderekmu kuwi lho tak goleke nggon. ngendi? Pesantren Gapero. Oh nang Jek kono enek kamar terjamin. siji. Sing VIP apa udah? Lho, VIP Gapero ki ora baen-baen, kamare siji, kamar mandi dalam, tidur di luar. Lah piye? Kok malah tidur di luar? Golek isis. Iya. Mangga. Oh, gareng edan. Wes winggan Nonen nong. Anggoleki si podang jana Nom-nomane bojomu dhisik ya kaya Mbak Tatin ngene iki ya. Cantik meleh, Pak. Cantik tur langsing. Iya. Kula jak jagong patut, kula jak tenggen instansi-instansi pemerintahan patut. Lah Saniki saiki? bareng duwe anak mekrok patute mung jak nyarutan karo layat pun niku tok. sia-sia karo bojo. Biyen katon apa saiki katon apa mboten Yen karo biyen- wis. Apa ora? Lah kok aku sing dadi salah? Lah ya nek kok dadak Ora kula nglairke anakku kok aku sing salah. lah ya dadi mergo jenengan kuwi ngenehi dene. Lah kok njaluk kok. Loh, piye to kok njaluk jenenge katresnan ya kudu duwe anak to ya? Lah salah sing njaluk wong aku ora pengen ngekeki kono njaluk ya tak kei. Bar tak kei mekrok. Ya kuwi berarti yang salahin jenengan to. Ya ora salah kono njaluk kok. Ah, terus salahin sapa? Ya salah dhek dhewe kok mekrok. Wong wedok iki pancen ngono kuwi ya nek jenenge wis bareng lairke ya mekrok. Urung karuan. Hah, dhisik Mbak Tatin iki ya ramping kae. Apa ya, Nduk? Iya no aku mbiyen cilik. Terus iso gede iki ya mergo bareng lahir ki. Iya. Mekrok mau bener. Iki jane aku ki ora gede, Mas. Ora gede mung jebobok nih ya, Nduk ya. Iya meng aku bobotnya meng 40 kilo lho, Mas. Oh, gede cilik ora masalah, sing penting sehat. Amin, sehat. 40 kilo iki sikil kiwa, Mas. Oh, rada hati-hati Pak niki. Ngapa? Sikil kiwa tok men 40 kilo. Sikil tengen 40 80. Dereng bempere niki, Pak. Endi? Bemper di Disitulah di mana? dan sekitarnya di situ. Kurawani. Wah. Rene tok aja ado-ado tok. Emang sikilmu tek 40 kilo kiwa kok. Kesamping Ora mutar. apa-apa. Iki engko nek jenengan ki umpamane dadi bojoku to, Mas. Lah, iya. Jenengan nek bobok ora usah nganggo kasur, ngono lho, Mas. Wah, ora nganggo kasur ning rekosane nek brengkal gitu. Kok dibrengkal kaya watu wae lho. Iya mangga dipulajengaken, Mbak. Iba bunga ing atiku
mending bisa monggo dipun aturaken langgamipun podang kuning panyuwun saking Marga Agung ning sida dadi kene ya monggo monggo esuk awan ning wis ora krasan luyuran anggole isih tak sayang momen-momen mikir anggonku
Gedang kuning panyuwun uga saking Om Joko Pratama ugi saking Ladan Pekanbaru Riau. Wah, matur nuwun Gapiro budaya tetap di hati, SKTS tetap di hati. Wah, matur nuwun sangat Om. Ya. Coba iki panyuwune ngaten Mbak. Sugeng dalu Mbak Limbuk nyuwun gendhingipun fragmen Sri Tanjung ingkang niki wau pemain peranipun Mbak Tatin, Pak Degaring dados asu ugi panjenengan niku lho iki mau sing ngersake panitia. Panitia. Mbak Tatin Dadi Sri Tanjung, Pak Tantut Pak Tesida Peksa, kula. asu. Berarti panitia pinter, Pak. Kok Pinter-pinter. pinter. Ngerti nek ngeten niki pun asu dudu kirik dadi paham. Cacat. Ya rasa keloro-loro. Ora, tegese pinter. Nggih. Malah bener anak tugasku wong iki mengendus tok pokoke. Kok ngendus tok. Lah kirek kaya asu wong mengendus dilat ngendus dilat ngono ki. Lah niki nek didilat tenan pripun mengki? Ora. Totalitas, ora masalah, nggo pengalaman. Lah yang kok nek najis. Hah? Najis mukul aja. Ora nek najis mugolado. Enenge Najis tralala. kok iso ki. Sugeng dalu Mas Dalang kula request lagunipun 1001 kali aja lamis. Nek ndonga mugi-mugi warga Dukuh Sida Dadi selalu diberi kesehatan, mugi rezeki lancar amin. Amin. Dari Lagi dan Madroni Jakarta. Wah, 100.000. Weh, jan. Matur nuwun sangat. Ya. J, menika matur sembah nuwun. Sik cicil sik ya, Mbak. Saya jenuh dengan meja rias saya yang berantakan setiap Cicil sik ya, Mbak. Menapa? Cicil sik dicicil sik. Dicicil napa nih? Sri Tanjung. Oh, J. Wah, pilih ndi kowe lara Jonggrang karo Sri Tanjung? Kula manuk mawon. Hah? Manuk. Manut ora manuk. Manuk. Manut ya manut. Kayak krungu ta kupingmu. Lho lagi piye to? Asu iki ya krungu kok. Ya. Asu. Kula Sri manut. Tanjung. Oh, J. Nggih. Yo kentongane sing tegas, Mas. Yo. Sri Tanjung. Kang Mas itu paksa. Panjenengan sampun kondur saestu napa? Iki dadi apa mbanku kudu. Kirek. Kira. Asu. Rene ya. Kok aku kaya rungan-rungan. Kirike aja diceluk kirek asu ora. Apa? Kirike ya duwe jeneng. Sapa? Alek. Wah. Mas Alek. Alek. Aku kok kaya rungan. Kok sik ta? Aku kok kaya rungan-rungan Kang Mas itu paksa apa bener ta ya aku ora sida rungan ta? Piye maksudmu apa bener ta? Bayaran genep nyambut gawe mong Ya kadang yo nganggo ngono bareng. urung kok. Oh, urung to. Nek berhuk terus Iki omongan karo kire yo aku kon kudu kepiye? Apa artinya? Apa kuwi? Kang Mas itu paksa teko tenan. mlaku rono nggo digoleki ning dalane lunyu. Ngati-ati ngene lho. Mas. Hati-hati kok ngene-ngene. Lah kan kok ndak ngene nek ora ngati-ati ngono lho. Lakune rono lah. Dadi kowe melu aku ya tetepan ya lek Alexil. Menika kalau Jenenge diganti aja lek. sapa meneh? Sapa Blacky? Blacky. Ora ya. Wis kuwi ra apa. Kok ya dadi mbok dadi mban kula mawon to niki. Emang Ya anu, permintaane juru taman. Juru taman. Nadyan panitia njaluk kowe supaya dadi kirik ning aku sing njaluk supaya kowe dadi juru taman. Apa juru kunci? Betul. Niki berarti Pak Lek paman ya. Iya. Paman. Nggih, Ndara Putri. Aku kok kaya rungun-rungunan suarane Kang Mas Sido Paksa iki apa bener to? Aku rak ya urung budhek to ya, Paman. Sri Tanjung pun kakang sing Prapto Yayi. Kang Mas. Iki tenan apa ora dilung kula ditileki to? Menika saestu Ndara Putri. Kang Mas, kula menika sampun kapang saestu kalian panjenengan lho Kang Mas. Panjenengan kok dangu mboten kondur menika wonten menapa to Kang Mas? Kowe iki ngopo? Laporan pusat. Lapor nggih, Pak.
Ya ora apa-apa totalitas kok radine kok ngapain. Ya engko rong karuan wong aku ora ngerti adegane engko piye kok rampung. Kang Mas. Aku wis bali saka ngupaya marang tumbaling negara wujude Mas Pitung Plengkung Gumbala Pitung Gelung. Kanggo tumbaling negara kang wektu dina iki lagi nandhang keribetan utawa pegebluk mayangkara. Inji panjenengan menika rak nggih sampun dangu mboten pinanggih kalih kula menapa mboten kapang tekang. Wis 7 sasi ra ketemu kelawan kowe wong ayu. Aku mung tekon karo kowe gampang bae. Apa kowe isih tresna karo aku? Nggih saestu kula menika namung tresna kalian panjenengan to Kang Mas. Lahir batin Inji lahir batos kula. tresna karo aku. Injih. Kowe aja goroh Tanjung. Lho, kula kok saestu Kowe aja goroh. kalian to Kang Mas panjenengan mbok ampun nganten niku kula menika kapang saestu kalian aku demok oleh ra to iki. Ora apa-apa. Oleh. No, sing ndi wis cilik dhewe. Kok nek adegan kok ora demok-demok iki ya kepiye? Ora penak no. Mamang. Totalitas. Aku Mamane kok malah turu iki lho. kowe iki kok le kene iki lagi geger kok malah Pun rampung to, Prak. urung. Piye? Dados pundi Dara Putri? Iki kok malah kanu Kang Mas Sido Bakso kok sajake kaya galak banget karo aku ki. Menika raos kapang dangu mboten kepanggih nggih kados mekaten menika. Kowe sing dadi seksine juru taman. Injih. Lungaku saka kepatihan iki monggo upaya marang tumbaling negara wujuding Mas Pitung Plengkung Gumbala Pitung Gelung jebul tibaling podal krungu kabar saka juru telik, juru sandi yen bojoku tumindak selingkuh lawan Prabu Silahadi Krama. Panjenengan menika mbok ampun nganten iki to Kang Mas. Kula menika saestu tresna kalian panjenengan kula setya tuhu kalian. Kowe lamis. Boten menika seksinipun. Heeh, wingi amis. Kowe iki melu ngendi? Lamis. Kok ora ana kuwi Amis, paman aku saestu lho tresna karo Mboten kok menika saestu bekti tuhu dhateng panjenengan. Juru Tanjung. Injih Kang Mas. Upama mandi pangucape garing wong sak pasarke dadi wong sugih kabeh. Ning aku percaya marang para juru telik, juru sandi lan kabeh padya balaku sing tak sebar ning papan kene supaya ngawat-awati marang kowe jebul tibaling pada kowe pinjungmu ki mau rubuh. Kowe sipating wanita Nanging ora percaya malah percaya karo juru telek. Juru telik. Telik. Juru telik ki mau juru pengisepan utawa tukang ngawat-awati utawa mata-mata nek cara saiki. Sekedap to Kang Mas. Panjenengan menika rak nembe rawuh menika mbok ngunjuk-ngunjuk rumiyin ngaten lho. Biasanipun nggih kula Nggih mbok menawi saya ngunjuk-ngunjuk rumiyin ngersake unjukan menapa. Nggih, to, Ning ampun Kang. ngrokok mangke ndak rumah sakit melih nggih. Kowe ngertimu apa? Nggih mboten ngerti napa-napa ya gur melu wong rombongan ketoprak Pak. Apa ora beneran. Kanemenan panjenengan menika rak nggih kopi kalian susu ngenten to Kang Mas. Panjenengan menika rak nggih sampun dangu mboten ngersakaken anu napa menika. Mangan mangsa enak lungguh mangsa jenak ngombe mangsa enak yen to nyumurupi garwaku sing ning omah sing ning dalem kepatihan aku lagi lunga kok malah padha tumindak selingkuh lawan Prabu Silahadi Krama. Silahadi Krama ki mau ratuku. Panjenengan menika mboten pitados kalian kula to Kang Mas. Jebul tibaling padha kowe ki mau ayumu mung pupuran wisa. Atimu kuwi mau letek muli pecereng bebudenmu. Panjenengan menika kok ya nganten banget kalian kula to ya. Paman aku masa aku. Paman, aku li jaga tenanan masa ora dipercaya karo bojoku dhewe iki ya aku Dara kon kudu piye. Putri, kula ajeng mriku ning kebak uta-utaan hek niki wae lho Dara Putri. Kang Mas, Iki apa sawangan Tanjung? menika Kang Mas mbok ampun nganten menika panjenengan kula aturi sabar to Kang Mas. Yen to nganti aku ora nampa laporane para juru telik langka lamulung kangane aku paling deduka marang jeneng sira. Nyatane juru telik kena tak percaya. Panjenengan mboten pitados kalian kula malah pitados kalian tiyang sanes menika kepripun kula menika tresna saestu kalian panjenengan. Ing atase kowe ngopo kowe? Ing atase kowe mau bojo patih. Aku lunga ngupaya timbali negara kok malah ning omah kowe ditumpaki ratuku. Ya Allah. Kok jenengan
saestu kalian kula. Iki apa sawangen? Injih kula mangertos. Hukume nang negara iki mau sapa sing ndak selingkuh kudu dipateni. Panjenengan sampun ikhlas ajeng mejahi dhateng kula Kang Mas. Ikhlas. Menawi mengkaten kula nggih ikhlas menawi panjenengan ingkang ajeng menusuk apa menusuk iki. Ajeng mateni dhateng kula nanging kula gadah weling. Weling ingkang apa? pukasan, Kang Tanjung. Mas. Menawi mangke getih kula anggondo amis ateges kula menika tumindak sedheng. Ananging mangke menawi getih kula utawi rah kula anggondo wangi ateges kula boten tumindak sedheng Kang Mas. Kok malah saestu menika Kang Mas kula menika Lamis kowe. Seksenono. Ki Gusti. Yen to nganti mengko rae utawa getihe Gustimu putri ki mau nganggo amis tegese tumindak sledeng. Ning nek rae ki manggon darun tegese dheweke ora tumindak selingkuh. Makaten. Kowe seksenono, pedang iki sing nganggo nekseni kaya ngopo? Kelakuane wong wedok sing kaya kowe. Ndara putri. Nek apri entuk ngono kuwi nek kowe ora oleh. Walah, Pak. Mbok entuk Pak ora bayaran ra apa-apa, Pak. Tenan. Ora bayaran apa-apa Mas Tri. Tenan, Kira Pak. Pak bayaran penting tenan kene. Mumpung kesempatan nek wong mati ngene tenan ini. Pun ngene tenan mane-mane kae mrica kecap. Wah, seger ini. Ndara putri. Gareng. Kula pekathik. Pekathik. Inji. Kok lali lakon. Iki sawangen. Getih iki bakal minangka tandha yekti bojoku tumindak selingkuh apa ora. Yen Lamun nggon rah menika anggondo wangi. Ndara putri mboten tumindak selingkuh. ambunen. Lho. Rahipun gondo wangi menika Gusti. Piye? Gondo wangi. Oh. Sri Tanjung. Kowe ora selingkuh Sri Tanjung. Pak niki nek nggen adegan ngoten niku terus anu Pak, terus langsung ngrangkul njaluk ngapura ngoten niku Pak. Nggen adegan. Ah mbok modar nek aku wani. Ngrangkul njaluk ngapura. Nek mimin ngono iso ora apa-apa. Lah nek iki ya kok kaya mengkene iki. Oh iya nek iki iso meteng nek mimin ora ya. Ndak tambah masalah ngene. Tak suwunke wakil ndasmu. Lah nggih rangkul kok wakil. Lah bapak lak nembe anu to Pak. Kula lak anak buah menawi anu ngrepot. Ora iso. Mbok nggih Pak. Pisan-pisan nggih. Tak suwun ke ngersani Gusti panjang umur. Muga-muga bojoku Sri Tanjung bisa pulih kaya wingi meneh. Kowe uripa Sri Tanjung. Sri Tanjung, kowe uripa. Kang Mas itu Wis rono wis. kula dereng ciuman. Pas ora iso. Wis. Alah ya setitik to. Mbok tebok. Jangan karo bojone ya ora apa-apa to ya. Engkene wae. Alah tak tunggung tak turuk oyo sing saya sing rukun timun sikarane sangun negarane oh iya ora apa-apa seneng aku kuwi rolu 5 rolu 6 kling klong numpak andong ngabel kling klong
Opak sing seru Cimondem long aup kur klingklong klingklong Yasma trenyo maweh sukarno nanti lancar cinta unggule ayu kersane kan Gusti dasih kula sumun kamen dulu oh ngelmu iku lakone nanti aku lekas lawan kas tegas nyangkut Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, nggih. Season yang kedua. Oleh iki mapan manggon ning gara-gara. Ning gara-gara. Wah iya. Seneng sing tanpa upama dene apa kowe karo aku kraya-raya ya kuwi ora mantra-mantra lho Kang Gareng. Kowe karo aku iso nggelar budaya ning kene iki kepiye? Ya yen wis Gusti ngersakake kuwi ora kurang jalaran. Seprono sepi ning nggonku seduluran karo Mas Brian kuwi nyatane ya lagi sepisan iki awake dhewe melu ngabiyantara ana ing Desa Mbulu kene. Nggih matur sembah nuwun. Bapak Subandi, Bapak Sunardi, Mas Brian kabeh wae Mbah Waudin. Kabeh wae sing ora kesebut siji mbaka siji lan sedulur-sedulur kula ingkang mapan wonten Mbulu mriki. Kula nyuwun pangapunten denyatanipun kula menika Petruk ingkang taksih magangan enggal tegese kula menika taksih tarapipun pasinaon. Oh ya kaya ngono. Wong